Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Maknya Official. Siang ini pemirsa aku dodot. Main dodot ning sor kembang Rosella. Soale panasi ya ora kaprah. Iki awan iki arep goreng kerupuk pemirsa. Iki gigi emake sakit niki main ning sor wit kembang Rosella. Ning dadae emake loro masih nganti ngene Desa Timin. Mergake yo ngempet panas ora kaprah. Diawali dengan bantu Tripong Glowing. Hari ini mae kepanasan pemirsa. Memang bar kocepu kulak kerupuk. Sesuk soalnya arep dodol iki aku ning kembang roselanan panas. Ning kene rasane wadem tenanan. Iki mae arep goreng kerupuk. Yes. Panas ora kaprah geline yo urung tak kakno pemirsa kae lagi siap kerupuke lagi garing. Dino iki panas ora kaprah koyoke kok ora udan soalnya 2 hari wis banjir. Rong dino udan terus ini. Iki main dodote penake ra kaprah ning sor kembang Rosella. Iki pemirsa ning kene. Iki kembange apik iki dimin tandurane dimin pemirsa iki kok ape payu. Sak kulo payu swida. Ape goreng kerupuk soalnya gendine urung makan, tak tinggal metu sik. Iki ndelok kembange dimin kape diundhoi kembang Rosella teh Rosella. Payu pemirsa iki. Guritane mak eka ya ditanduri tapi sing nanduri ya Pak Demin. Oke, sampai nanti dikembangin. Kembang Rosella iki payu iki dipayune ning adole ning online. Kae sakembange ini iki teh Rosella apa-apa sini. Payu larang iki masuke ning online. Kanggo Demin ngunduh. Iki Pak Demin iki. Iki jeruke mak bareng ya wis gedhe iki wis tuwek burung. Tak delak, deloke kok ya urung tuwek. Jane tuweke kaya apa ngono. Iki sing telu ya urung tuwek. Ora nengeri tuweke sak pira. Pemandangane gurita. Karep dundhuhe wae ngene iki pemirsa larang regane. Persiapan pemirsa. Nara panas yo gak cepet-cepet. Ambulan kok terus ya Allah. Sing meninggal ya didongak-dongakno ya pemirsa ya. Poso-poso akeh sing do meninggal. Yes. Persiapan goreng kerupuk. Caranya lagi budal dodol. Genine kudune ya gede pemirsa. Ini ora gede. Ora ndang panas. Belum panas wedine. Belum panas, gak iso melar. Jelek, masih jelek. Belum panas, ini belum melebar. Soalnya wedine masih belum panas sekali. Nanti panasnya pemirsa ya. Saya tunggu sebentar. Ditunggu.
Lah, gelap pemirsa, gelap. Gelap-gelap lampune mati. Gelap, lampune mati. Pengkring itu sampai gobios. Penganggu kacamata aku pemirsa. Timbang gelae mati laren sik, panase ya ora kapra lagi untuk sak rinjing, untuk sak bronjong. Aku harus salam-salam kalau memberku yang tercinta. Sing setiap selalu mantau YouTube-ku, alhamdulillah. Muga-muga tak dongak-dongakno panjang umur banyak rezeki. Didono karo billahi. Di dalam menjalankan ibadah puasa ini diberi ketabahan, jadi kei muga-muga amale padha akeh-akehan. Nek maca Al-Qur'an yo diakehi, maklum wong mak ora iso maca Al-Qur'an pemirsa lagi latihan. Urung iso nek salate bisa. Ndik biyen sekolah ora pinter mare, sekolah rondo goblok. Iki aku pe salam-salam karo mandurku setia ya. Sing setiap selalu mantau YouTube-ku, ora mung sekolah aku jaman. Tak wacane nganggo kacamata matane mak ora patek ketok. Kepada Mas Ibam Nara, halo selamat siang Mas, iki sudah jam 2. Aninda Gostrum, Nuning, Mbak Nuning iki kaya Eka Praya, Mbak Yul dan Pak D, Bule Jawa yang ada di Malang, terima kasih ya. Salam dari maknya iki. Iki lagi gak dedol nek sore megake kintun donga bancaan. No Nionoi, Bu Bule Jawa ambek Nionoi Nai. Wah namanya kok apa ya? Kepada Mbah Bu Ila, jenenge Mbah Bu Ila, Eka Sri Lestari, terus Devi Pratama, terus Bu Ratna. Halo Bu Ratna, terima kasih Bu Ratna, muga-muga jenengan diparingi rezeki sing akeh karo pangeran, karo Allah Subhanahu wa taala. Soalnya yo wis ngekek rezeki maknya dikongkon ngendomo putu-putu nih. Terima kasih pemirsa yo. Engko digolekno bocah sing kira-kira sing kuwi yes pokoke kira-kira engko dipantau ya Bu ya, engko tak foto nanti tak kirim mau Bu Ratna. Iki kabeh ndongakno Bu Ratna muga-muga panjang umur akeh rezekine dijagakan karo billah pokoke rezekine bertumpuk-tumpuk muga-muga akeh rezekine. Bapak ibu nek kerja ya sehat selalu pokoke panjang umur. Iki sing ning Jawa Tengah ndoakno ya Bu ya, muga-muga gak iso ngekeki rezeki maknya tapi yo tak ndumo meneh. Terima kasih pada Bu Ratna. Selamat menjalankan ibadah puasa dan selamat masak sore nanti ya. Terima kasih Bu Ratna yang ada di Bekasi. Terus kepada Anas, Mbak Anasia, kepada Sulkan, halo Danis, Mbak Danis. Kepada Bu Pasek, halo selamat sore Bu Pasek, Oda Norawati, Utari, Aris Kurnia, Kang Dion, halo selamat sore, Clothing Flame, jenenge kok apa ya Gus, Clothing Flame, Sobon Deso, halo selamat Pak sore Sobon Deso, Salatun Hagis, Kak Agus CH, Rahmat Dida, Sumarlina, Lina, Zeni Putri, Sutiah yang ada di Surabaya, Mbak Ria Suyatno ki wedok mbok lanang pemirsa ya mak gak patek paham. Terus kepada SJH Luciana, Mbak Luciana, terus kepada Indah Hadi, jalan-jalan. Lah ki pokoke memberku sing setia tak sewebut kabeh iki pemirsa ya. Engko nek anak kekurangane ya maaf, wong mak iki wis rondok pikun. Terus Brilianti. Kepada Mas Aris Siam. Mama si kaku. Terus kepada Te Purwanto rasane maksa Inggris mae. Kepada Bumi Patiku. Terus kepada Mama Clara yang ada di Bekasi, selamat sore Mama Clara, piye kabari? Kepada Mbak Kom yang ada di Bluro, kepada Bu Ratna ada dua pemirsa yang pesan kerupuk kemarin, ada yang di Bekasi, ada di lainnya Bekasi juga ada. Ada dua member mae Bu Ratna muda sama Bu Ratna tua. Terima kasih Mbak Ratna ya yang telah pesan kerupuk kemarin, kepada Mbak Cika Fanti, kepada
yang ada di Surabaya, Pak Kolik selamat sore Mojokerto. Iki mae ngoceh karo goreng kerupuk mergo listrike mati. Dadi dapurku peteng, ora nek dilah. Nah, kepada Bu E channel yang ada di Rembang, kepada Eyang Ifsti Al-Kharifsi, Cak Narnyo, Mbak Nani, Mas Arif yang ada di Surabaya. Terus kepada Bu Paul Daci, halo selamat sore Bu E, Paul Daci yang ada di Surabaya, salam dari Maknya Official hari ini. Terus kepada memberku sing ning Jember, sing ana sing ning Blitar. Ada pemirsa yo, Blitar, Jember, Nek Tulungagung terutama, Mojokerto, Madiun, Mas Surosukir, halo, selamat sore, Mas Raka Cama, selamat sore Mas, iki mak goreng kerupuk, berhubung listriknya mati, aku leren dhisik, jero pawonku peteng, soalnya Nek gendeng kocone. Terus kepada memberku yang ada di Blora, Mbak Mus, ada Mbak Rafael, ada Mas Arif, iki Aris dalam perjalanan Blora wis mulai apa urung anak lanang iki. Mergae ngurus layang kakak karo pindah tempat pemirsa. Terus kepada memberku yang ada di sini saja ya. Mbak Lia Dewi Opesial, kepada teman-temanku yang ada di sini semasa lokasi katul semuanya. Ora usah disebut mesti wis ora. Pemirsa, kepada Mbak Padila, halo. Kepada Akang Hewok, Rektor Hewok, Kang Rewok. Katanya mau dikirimi kaos, iki anakku takok soalnya, anakku bertanya kakang Hewok, samora yo, aku tandang cepet-cepet gulik no kaos soalnya tak sagoi diri api dapat kaos dari pas sampean. Kepada Mas Rektor Hewok, ditunggu nih ora yo, wes aku tak anakku yo tak tukok no pemirsa mau dintenteni, engko bunda anakku dadi nangis. Terima kasih kepada Rektor Hewok, seandainya dikirim dan cepat dikirim ora yo ngomong bilang nih enggak jadi, engko soalnya aku kira penak anakku amin takok terus. Nah, kepada Rektor Hewok terima kasih, muga-muga channelnya berkembang. Terus kepada siapa disebut dong ma yang ada di mana ya, di Tuban, Mbak Sup yang ada di Tuban, Mbak Sarina yang ada di Jakarta. Terpantau utama kepada Mbak Sarina. Mbak Sarina janjine Mbak Sami ki ditake aku gak wani ya. Mbak Sarina jare arep ngirimi baju kepada Mbak Sami ditake janjine. Dina minggu sing tak tunggu dintenteni karo Mbak Sami. Mbak Sarina mangkane Mbak Sami aja disagoi. Yo ngene iki takok terus. Ya pemirsa, dimanapun berada iki aku tak lanjut tapi goreng kerupuk koyoke listrike yo urung mekan. Engko di tambahi melaki ya pemirsa ya. Wis dilanjut sampai nanti aku gorengnya kerupuk belum selesai. Oke. Listriknya gelap dadine yo kerupuke ketoke ora glowing. Gelap, listriknya mati. Goreng lagi guys, peteng rapeteng ya dilanjut. Yes, pokoknya gelap ra gelap dilanjut goreng guys, engko arah intuk malah. Kepada Bu Lisa yang ada di Padangan, halo Ibu, kok ora tau ninggal maknya, halo Bu, aku kangen, halo, halo Bu Lisa,
seneng nek nonton YouTube Bu Lisa iki nganggo salamullah salamullah. Ala tu habibina ala tu. Habibina Bu Lisa maknya kangen padamu. Ewa apa yo wong e? Roti. Tak kewan ku anak-anak. Pemirsa iki udan-udan blakrak karo Pak.